orang semang digawe aku ku arep bantu kono ora usah werna-werna. Pokoke kowe seneng mek Kanjeng Nabi mesti selamat uripmu ter mesti swarga panggonanmu. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Gusti Rasul bedawu man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wong sing seneng mek aku sesuk bareng mek aku ning swarga. Amin. Mbok wis ora sah dawa-dawa. Cita-cita sing kudu dileksanakake kudu di garap ning donya iku mung siji seneng karo Kanjeng Nabi. Intine Gusti Allah dawuh innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Gusti Allah lan para malaikat padha selawat. Intine niku seneng nek Kanjeng Nabi. Dawuh Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wong-wong sing do iman kowe do selawat intine seneng karo Kanjeng Nabi. Pun ngantos Kanjeng Nabi niku nangkas Gusti Allah niku ngancam wong sing ora duwe tata nek Kanjeng Nabi. Tengkoran niku wonten cerias. La tarfa'u. Apa ya? La tarfa'u. La tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi wa la tajhar bil qawli kajhari ba'dikum li ba'd. Napa sak kula mboten napa terus akhire napa antah batu a'malukum wa antum la tash'urun. Kowe iku nek ning ngarepe Kanjeng Nabi ning ngarepe Muhammad iku ojo banter-banter ngungkuli suarane Muhammad Kanjeng Nabi. Nek kaya ngono guru-guru kaya ngono iku ngamalmu iso lebur entek kowe ora rumangsa. Lho wong sing ora tata mbek Kanjeng Nabi mawon diajak mbek Gusti Allah entek ngamale. Ya sebab apa? Wong nek pun mboten tata mbek Kanjeng Nabi niku rasa senenge pun kurang. Nek kurang-kurang-kurang sampai ora seneng mbek Kanjeng Nabi, ora seneng mbek Kanjeng Nabi mokal mlebu swarga. Wong sak jagat kapur kabeh mboten ngurangi keluhurane Gusti Allah. Wong sak donya mung iman kabeh ngelem kabeh nang Gusti Allah mboten nambahi keluhurane Gusti Allah. Jadi kula jenengan asli wong ora penting. Jadi umpamane kula jenengan kok dadi wong iman ya kanggo awake dhewe. Anek rumah dadi wong kafir ya marat ning awake dhewe. Jadi Gusti Allah tak salate wis seneng yo ngene. Ini ku tak gendeng ni ku. Aku ya jadi gali bekasan ni orang Gusti Allah rasa susah. Mungkin Gusti Allah ni ku seneng nyawang tiang toat. Ni murah berarti toat ni ku tu siaran ni seneng ke Gusti Allah buat. Ane, uang saya jaga kok kafir kafir. Aduh Gusti Allah sedih ni. Asyik sedih di dapur buku. Jamaah sedaya ingkang kula hormati. Gesang kula panjenengan sedaya niku leh ngrasa abot, ngrasa repot, ngrasa payah niku panjen asline mung awake dhewe. Nek wong niku nopo enenge ngono yo enteng to. Umpamane duwe karep kepenak ya ora semang kaya sing dibayangake. Umpamane tuku ya aja kaya sing dipingini. Sak kuwate, sak urmate. Nek niku ngenteng. Wong kuwate tuku sepeda sing dipikir tuku mobil. Ayo kepleng niku pikire. Didukono ya ora mandi, didungani ya ngandak tepas ora teko. Anjen ora ukurane.
wong niku nak duwe ukuran dhewe-dhewe. Ene sing duwite tumpukan ning bank ngono arep ngarang numpak mundur motor mabur nggih mboten napa-napa. Sampeyan jumene kok tumpukan ning bank tumpukan ning isor kasur wae ora ono. Anggen mikir saniki memenin dua lemah ditanduri pokok. Pokok niku saniki murah regane. Sik pikul niku mung 40.000. Entuk 20 pikul niku pengen duwe mobil niku ayo. Dituku mobil-mobilan. Dadi abot ora nang urip niku mergo urusane dhewe. Mulane sering wadul Pak Yai dos pundi kula niki urip kok kaya ngeten. Nabuk naruk bun nipun nangin buatan kantenan kok abot kaya ngeten bun berni-berni singkulo dah melupet nih buatan ngeten kasih le. Nah ya sekarang ini perkarep baik warna-warna nih cupet tenagane cupet tangane yang kaya ngeten niki. Ini sebabnya mamani tangan mungsu monten ini kulik ngayuk ya sing sak gaduhi tangan ini orang semangat ngegentar warna-warna kebenak yang model ini kusing dipingin ini kutang beriko rasing tinggi dikit akhirnya ngegoyong itu nih. Jadi ini wabi gada pikiran dunia ini kusok piye bisa nisong gawe ati ini kusing seneng bahasa ini kubahagia. Aduh saniki muga-muga bahagia dunia dan akhirat tak kandhane ora ana. Bahagian dunia akhirat niku mboten enten. Napa enten sinten niku bahagian dunia akhirat niku mboten wonten. Nggih nek umpamane awake dhewe keparingan akeh niku urip ning dunia niku nggih mboten berarti iso kudu bahagia ning dunia mboten. Nek panjang leres, berginjang leres, insya Allah kulon jenengan senajan tumbuhan duit gurukan dunia niku tetep boten iso bahagia ning dunia. Panjang boten kapanggenane bahagia ning dunia. Gusti Allah mendau pinten-pinten ayat nedahaken nek panjang bahagia ora digawe ning dunia. Gawe omah sing dhuwure sundul lintang ora teges iku bisa gawe seneng ning kadang malah gawe munyeng ning pikirane kurang kuwe kurang kae gendenge blorot ora iso dandani dhewe pager bobrok ora iso dandani dhewe niku. Apa kira-kira ini umpamanya dua mobil yang kira-kira 100 apa kira boten malah susah golek kenggon susah ngeragati nek tahun kudu macepi alah malah pirang-pirang kudu tenaga sing kudu digunakan sing dibayar gue merumati sing didelok awake dhewe niku nek sekilas mawon teng pipi ene wong sugih montore motor sing larang-larang tur pirang-pirang mangsane daerah pikiran mending jenengan sing randi apa-apa ora mikir apa-apa mung arek selawatan bendino mangkat ning masjid mangkat ning langgar jamaah Islam mikir dandeh pokoke bar mulih jamaah ketemu keluarga ngombe wedang kopi udut ora ketang tegesan turahan mau anggar atine kepenak mawon alhamdulillah ngeten niki lir jenengane bahagia sing sak hakiki ini kebahagiaan hakiki ning donya niku mergo niku semburating hakikat ning swarga. Dadi kebahagiaan nang akhirat niku onten sing disemburatke ning donya teng atine wong-wong sing panjen seneng akhirat. Uang sing atine nemen condong ning akhirat niku semburating kebahagiaan akhirat pun ditarik ning dunia orang yang tang sedikit. Mula kakulun jenengan sedikit kadang ngeruh
kadang semerut tiang sing boten gadah napa-napa ning atine ora tau susah. Sebab apa? Dek mung jagake sesuk seneng ning akhirat, nganti ning dunya diparingi seneng. Ora mbuka seneng ngeloni dunya, ora mergo seneng gurukan dunya, ning mergo duwi neng-neng sesuk penak nang akhirat. Iku ya kuwi barangnya motor nunut. Lah sak niki pripun umpamane sampeyan niku dadi pejabat dilantik niku yo ono entek 5 taun, ono sing 8 taun. Niku urung karek 2 taun iki 2 taun niku lho wis di kadang-kadang lengseri. Nek bar dilantik niku mumun nggih mumun di usili karo wong birang-birang. Ning dunya pancen kaya ngeten niki. Ning dunya niku lumrahe kathahipun kepengin dadi wong seneng, kepengin dadi wong sing piyambake niku selerane keturutan. Lah ra yo ora iso to ora iso gawe dhewe kok. Awake dhewe niki lak mung jagake weweh. Mung jagake weweh kok duwe selera. Ini jenengane wong ora idek. Nah, yo mamane ning gone wong mantu. Wong mantu niku ulah-ulah niku wis direka karo sing duwe gawe. Awake dhewe ra sampe pikiran anggone ning mantu, engko mangan soto, ku mangan rames, ku mangan padang. Lah kowe apa meneh ning kono wong kumpulmu. Teko karo jagong kok diwehi karo sak karepe kono. Ayo saanan niku dipangan. Ora semang mikir pernah-pernah. Nek pamane kowe kepengin iso mangan sak karepmu yo engko ning jajan ning jopo. Sumeneng kono ora wayahe. Kok duwe kepinginan sing kudu dituruti ning ngadepi apa saanane niku dirahati. Nek mbon koyo ngeten niki nggih penak. Kula piye bisa nisun duwe anak sing pas karo selerane mboten-mboten. Piye duwe sawah sing pas selerane ya ora ono. Nek ngotot urip ning niki kudu pas karo selera. Kowe senajan guru kang donya mbekmu dhewe niku ora bakal seneng uripmu tak kandhani. Mergo donya ora ono sing pas karo seleramu. Kandhani kaya ngene bolak-balik kaya kuping budhek. Ora tau angen-angen sing jero ora tau angen-angen sing tuk. Bolak-balik wis padha wae kelakuane biyen nganti saiki nganti besok. Kula mugi-mugi Allah berkahi kula njenengan paringi sehat. Amin. Isa mugah ati diparingi ana ning dunia iki penting ke mikir kepiye sesuk nek wis mati. Wong mikir sesuk mati kepiye nek wis mati niku mek mboten wonten kok kejawi mung gayane ceramah-ceramah, gayane ustad nek tengen tiyang niku. Sing penting niku benceng nek pun pecah. Niku anu ae kira candemmu. Ini kadang-kadang muni kaya ngono kuwi ya ora temenan tembus ning atine. Wong sak niki niku. Jopo karo jero niki sing ora ora padha. Mene lu ajeng imut ki kali. Lari-lari sing cek ngrekam malam Jumat ki. Yen umpamane meh rekambet napa-napa kangge mbok menawa ana sing ora mangkat iso nambal senajan niki nggih wonten resikune sebab wong ngomong niku lak ora kabeh wong cocok. Wong Islam niku bener tapi ndelok sing ngomong, ndelok sing gowo. Nek sing gowo niku ora selerane sing ngrungokke, mbok ngomong piye wae ya dipaitu. Nggih, Mas. Pun kok umpamane jenengan sengit mbek kula, kula ngomong bener nggih mboten napa. Nah, kuwi atus kula niku nek dirungokke wong jowo nek pas wong sing ora pas selerane. Anjuk gatianane.
Mila ge boten sah teman-teman. Nah, langkung malih kula dikabari jari teng YouTube niku wonten rekaman sing wonten komentare ngeten. Coba lihat bagaimana beliau niki kula mung krungu mau dadi asline pripun mboten ngertos niku menerima tamu gaib men. Jadi kula niku di enten rekaman itu kesan golongan abang niku. Lha niki pancen sendal wekdal niku maos maos niku sing ada di surah bismillah apa ibnu putus mundi kula nggih mboten nggih mutan. Ning pas kula niku lali akhirnya kula ndingguk ngeten ngeten. Dan niku komentare jari kula untuk tamu gaib dugi. Ini kira mboten terus niki. Kula niku lali asli. Kaya ngeten niki ini banyak niki namanya penyesatan itu. Mungkin niku ning alam lek cara mbuh cara ning ngegumi kula niku kena menen. Akhirnya niku malah keliru. Niki dados nggih ngoten niku. Ini boten sak napa nggih bayangan pribadi niku ditengen mlak keteng niku malah mangke ndak gawe tiyang genteng kabeh niku mas. Kula boten sak dikomentari. Nek sing komentar lak oneng nek teng medsos niku lak wonten sing komentar niku sing komentar momen iki yang sare mboten napa-napa sampean ora usah melu komentar. Apa ngalem apa piye ora usah, ora usah. Makin ndak malah ana tarung antarane wong sing ngalem karo wong sing nyacat niku ndak mboten nate. Kula tak mboten sah mikir apa enek sing ngalem apa sing nacat-nacat mboten apa-apa. Sing penting kula jenengan sedaya malam Jumat diniati ndongake Kanjeng Nabi niki minangka ekspresi atau manifestasi nopo mawon namine artine niki ejo wanteng rasa seneng kali Kanjeng Nabi. Intine Gusti Allah dawuh innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Gusti Allah lan para malaikat padha selawat. Intine niku seneng nek Kanjeng Nabi. Dawuh Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wong-wong sing do iman kuwi do selawat. Intine seneng karo Kanjeng Nabi. Niku mawon. Dados Gusti Allah niku maringi Kanjeng Nabi kanugrahan mboten ngentosi dunane kula njenengan. Kenapa Gusti Allah kenangan menapa Gusti Allah niku merintah kula njenengan merintah dateng umat ndungake Kanjeng Nabi selawat. Apa kira-kira Gusti Allah niku ngenteni dunane kula njenengan dungane umat nganti paring anugrah mboten. Gusti Allah niku pun paring anugrah dateng Kanjeng Nabi. Mila maknane yusallun niku maknane seneng. Gusti Allah niku dan Al-Quran kata sing intine kon ngegungke nang Gusti Allah, tasbih nang Gusti Allah, tahmid nang Gusti Allah, tahlil nang Gusti Allah niku kangge kulon jenengan. Mboten pentingi Gusti Allah. Wong sak jagat kapur kabeh mboten ngurangi keluhurane Gusti Allah. Wong sak donya mau iman kabeh, ngelem kabeh nang Gusti Allah, mboten nambahi keluhurane Gusti Allah. Dadi kula jenengan asli wong ora penting. Dadi umpamane kula jenengan kok dadi wong iman ya kanggo awake dhewe. Anek mbah dadi wong kafir ya marat ning awake dhewe. Dadi kula jenengan sholat nopo sedekah, nopo mangkat kaji niku mboten kok nyeneng ki Gusti Allah niku mboten. Gusti Allah tak salate wis seneng yo niku. Niku tak gendeng niku. Nah, kuwi dadi gali bekasane ora Gusti Allah ora susah. Mung pancen Gusti Allah niku seneng nyawang tiyang taat.
Ini ora berarti taat niku kudus diarani nyenengke Gusti Allah mboten. Ana wong sak jagat kok kafir-kafir, waduh Gusti Allah sedih iki. Mboten. Mboten. Kenapa ora gelem iman kali Gusti Allah? Dadi entos kula jenengan kudu dandani ati ning pangeran niki kersane leres. Wong sak jagat kafir kabeh ora ngurangi luhuring Gusti Allah. Pun Gusti Allah niku Maha Agung. Kok umpamane ana wong ora ngandel niku Gusti Allah ketemu aku. Waduh kok mboten. Wong niki mboten pilihan. Nek lurah ngono sampe mboten milih ya sing ora dipilih sedah. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati kersane leres anggene duwe rasa nang pangeran niki monggo digagas dilaras kudune piye urip iman nang Gusti Allah. Mugi-mugi mawon kanthi makaten saged kula jenengan sedaya ngrasake urip niki sekeca eca ngantos dumugi paringi husnul khotimah. Nek mboten ngeten awal bila kathah tiyang sing rumangsa rupek uripe rumangsa ora tau penak uripe niku mergo mung salah le nyawang donya mawon. Wong niku nek atine beger nggon ciut mawon niku rasane jembar. Tapi wong niku nek atine supek mbok ning tengah lapangan ki rasane supek. Mboten ganten niki perkarane mung setunggil mawon. Mugi-mugi kula jenengan dijembarke atine dening Gusti Allah. Ukir ulang jenengan wis paribasan ning dunia orang di opo-opo dite urin tak datang tak ngomah bet kewar kawir orang nawong seneng orang nawong ngalem. Ukir ulang jenengan sing penting madep nang Gusti Allah ukup penak ning swarga niki semburan ting rai buat kita mencorong ning dunia. Allahumma mula dipun dawuhaken Gusti Allah wonten Al-Quran. Niki Gusti Allah nyariyosaken sahabat-sahabat Kanjeng Nabi yang remin awal-awalipun namung sekedhik lajeng dipun paringi saged ngrembaka lajeng kiyat kukuh dados sahabat Kanjeng Nabi niku dados pasukan ingkang kiyat ingkang kokoh. Tur sakawistara wonten ing wedanganipun wonten ing wajahipun menika min asari sujud niku dipun ngendikaken sahabat-sahabat Kanjeng Nabi niku saged dipun tingali wajahipun ketingal sembringah saking labetipun sujud. Amargi sahabat Kanjeng Nabi nek dalu tahajud nderek kalih Kanjeng Nabi mboten nate kenten ngantos enjang lajeng ketingal semburatipun wajah menika kados mencorong lembut sae sumeh remen. Asaripun sujud niku saged ndadosaken manahipun menika beger kebak iman nang Gusti Allah nyemburat ning rai akhir raine dadi ajen kaya paribasan wong swarga medun ning donya. Wonten ingkang maknani asari sujud niku nggih sujud jung suwi ngantek manggaken niatipun mboten ngertos kula wonten ning bathuk niku wonten labete mboten. Maknane asari sujud mergo nek dalu niku sering sembahyang tahajud njur dadekake atine niku padhang semburate teng wajah njur ketingal dadi wong urip ning donya niki mantep kali Gusti Allah menjaga ake kepenak sesuk nek wis teng alam suwarga. Allahumma
Yang kena uang niku hati ini sepet, hati ini susah, berpikir dunia orang kita yang sergit sembahyang, ini hati ini niku buatan mapan. Esok-esok wayang karipan, esok-esok orang itu tambah petan. Wayang war muring-muring orang penderian kape, nyapu orang penderian, isi kurang orang penderian, nyawang bucu orang penderian, nyawang anak tabar ruang. Marah ini jurus. Nggak rana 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 penai ini kamar kono rana penak, kamar kini rana penak metukong kamar tambah rana penak, ini jubo tambah ulah wis kaya wong edan mutung rana kaluan ini uang niku adini mapan ini Gusti Allah semburatnya nyawang semerambah ini wajah mau ngerasa agendunya niki orang nono sing ora penak. Lawang pecel tempe goreng rasane ning ati seneng ning rasa enak. Mergo panjen niki sekedurung sanging pikirin piyambak. Lha niku nang supek niku mangan iwak rasane kok tatal kok. Jejal sampean nggih mangan. Wis bambane mangan iwak empal niku lak enak-enak iwak nek cara jaman biyen niku iwak empal ning bojone ning sisian ngamuk niku empal niku rasane kok tatal sambel rasane pahit namun sing jenengane wedang sing panas sing ngecek niku mawon mboten krasa mbunen. Nah tapi nek umpamane sampeyan niku lawoe ming uyah paribasane ning bojone kok genah dirasake walah rasane kaya ngumpuli sambel goreng nggih. Alhamdulillah bejo kemayang anakku duwe bojo sampean. Nah jambian aku harus dipek camat aku mau mergo ngeboti sampean. Raketan cetere tapi wong kere rapopo. Aku ayem nyawang jenengan. Niku mangan awu rasane koyo mangan jawet. Allahumma amin. Nah ini umpamane dimasake mak iki lho Pak Mus tak masake koyo ngene. Kowe wis mumbuan wong-wong. Ayo wis wis. Ora karu-karuan iki rasane. Mula wong arek atine dhewe-dhewe lek ngrasake urip niki aja salah. Mugi-mugi kula njenengan kebahagiaan seneng ning donya ngantek seneng ning akhirat. Allahumma seneng ning dunia mboten kok seneng ning dunia ana seneng ora ning senengi urip ning dunia niku mergo semburating seneng besok ning akhirat. Wong sing ahli swarga niku tak kandhani ning dunia niku uripe pun seneng. Nek wong ahli neraka niku ning dunia uripe pun susah. Gusti Allah mudawu ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yakhzanun. Ngerten ana nek wong-wong sing dadi wali ning Allah sing dikasih Allah sing cedhak nek Gusti Allah niku ora tau susah. Ora tau prihatin. Masalahe nopo? Wong ahli swarga niku ning donya niku pun ketok ora tau susah. Nek ana wong ning donya kok rasane ora tau bunga susah mendino, oh ngerti yo nek kuwi sementara iki gek dadi catetane sesuk penghuni neraka. Lah kudu diwai dhewe karo lakune dhewe. Ngono wae. Ngrasake kan beting sing kuwi. Lah ku swarga apa ora yo? Ora ana sing iso jawab. Anggar kowe ning donya kok seneng swarga
dadi wong menang yo seneng, dadi wong kalah yo seneng, dadi wong sugih seneng, dadi wong kere yo seneng, dadi wong lara yo seneng, dadi wong waras yo seneng. Iku tandane sesuk urip ning swarga. Allahumma duwe sepeda motor mangkat kong omah ning dalan rewel standare copot wis kewe rodok mlaku rodok bandel kejeglong sithik malah sedele mencelat ya teko ditokake wae luka motor bus sedele mencelat alah wis ben sing penting iso mlaku wis lumaku meneh akhire rodane coplok kan rodane coplok. Ayo berarti orang gelem ditumpak, ayo tak gua kalen melaku. Ngeten niki lak benak, wong koyo ngeten niki lho wong swarga. Kula-kula niku riyen nate trias wonten dusun Kangkung, Kangkung niku sak kidul Meranggen. Niku wonten tiyang nek didelok wong umum ngono ya ora tau tahajud, ya ora tau poso Senin Kamis. Ya ora tau mangkat gaji wong kere. Gawian ini ku ninjakan, ninggerdu ngoten niku. Ning wong niku pancen dadi poyokan wong ngalor ngidul. Bungsun pun pecah, dikubur 3 tahun niku wonten tiang pecah malih. Dikubur diduduke ing sisi piyambak ini. Ternyata ninggol kubur piyambak niku isih utuh. Awake niku mboten garing. Rambute niki isih teles. Rupane niki sik utuh, kafane niki sik putih. Wong kaya ngono iku mergo ora tau susah ning donya. Ora ketang dinyek wong ngalor ngidul ora tau disapa wong ning atine bunga. Aku ora golek seneng ning donya mergo panjeneng pangeran ora gawe seneng ning donya. Aku kepengen seneng ning akhirat panjen Gusti Allah gawe seneng besok ning swarga. Akhirnya keturutan. Ben ngeteni pokoke ngeteni. Sampeyan aja nganti swarga apa ora? Wis ku ning dunya uripmu seneng trimo sabar syukur ndek Gusti Allah apa ora? Sampeyan nek murid tembung syukur bayangane werna-werna. Sampai nek dikandani sabar bayangane werna-werna. Sabar bayangane Nabi Ayub, syukur bayangane Nabi Sulaiman, kedhuwuren nek kandani. Wis pokoke uripmu ning donya iki nrimo seneng apa enenge ngeten iki. Nek ben iso kaya ngeten swarga temenan. Allahumma ya Allah panjenengan Gendosi jamaah niki lahir batin sarono manasaikan suci. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim engkar jalanul adim panjang umur sekepni peta imanilan khusmul khatimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim anta jayadul alim wa anta ni'mal mu'in. Pun sing penting awake waras panjang umur ibadah nanti istiqomah niki penak ibadah sing paling agung kena dirasake ganjarane niku nrimo karo kadare Gusti Allah. Niki ibadah nemen
limunan niku disawang nyenengke kok. Berumpamane ana dunduman. Sampeyan maringi putrane sampeyan mung 18 apa 3 apa 4 apa 5. Kae bagian kae kepeke. Nek kok ora patek oman iki kono ya. Nggih, Pak. Nggih, Bapak mboten napa-napa. Gue nak dum-dum dan duit, kaya-kaya sak mono, kaya sak mono. Gue tidak ramah ni, apa pak ini, betul tak pernah pun. Ada jajal, nak ono wong kaya ini, wong tu mesti seneng nyawang. Bucah kok abi andri mona, mana ono wong. Gue tak kaya jawab ni, bah, usah kata lah pak, sini pun cukup tu. Kira-kira gue dah tiba ni, semua orang menjana ini. Gusti Allah ngoten. Nek Allah wong nrimo nane sak porene Gusti Allah nyawang niku seneng niku. Nuwun ora nrimo nane kaya isa meje nyuwun ben njaluk meneh, njaluk meneh sing wingi iki cek, ijek tumbuk-tumbuk digunakake njaluk meneh. Ya Allah niku wae bocah cilik niku nek ana wong tuwa mulih gawe oleh-oleh niku. Rekane anake 5 tukok ke 5 mesti jeding ngene sing dikake sing cilik sik niku mesti digawe kabeh kalih rawe lho mugi-mugi mawon ngeten niki lho jenenge wong ngerti agama. Wong ngerti agama niku ora kok mung salate wacane api sujute api uluk salame api iso pidato mulang ngaji ceramah rono mboten wong sing pinter agama niku titikane wong sing nrimo kalih kadoe kadare Gusti Allah. Nek ben ngeten iki genah wong niki pancen wong pinter agama mergo tujuane agama niku ibadah mergo tujuane agama niku genahke piye pernah urip. Sementara tiang buk ngoyong itu niki wong sing wis paham pernah urip. Ya ono wong kok ngoyong uripe iki jenenge urip genah pernah ning urip. Mugi-mugi berkahi. Naos. Selamat kali Kanjeng Nabi kula jenengan sedaya paham pernah urip. Ila kula pun matur pun asal-asal teng mriki niki asli kulo mboten guru ni panjenengan. Mboten jenengan iku murid kulo. Ning padha dene kanca ayo ndonga bareng-bareng muga-muga diparingi slamet. Amin. Didongake negarane ben tentrem nggih. Muga-muga ekonomi ning negara niki iso paringi sae nggih. Aman nggih. Gum-gum tran-tran ing jagat iki khususipun ing negara Indonesia sing sakniki nembe rame jenengane corona. Corona ora patek populer sakniki namine COVID-19. 19 ora patek populer sakniki COVID-19. Wis apa jenenge pokoke penyakit ngono ae. Angin dadi medeni wong pirang-pirang niki nyantek dokter wedi sembarang wong wedi nyantek saat niki diwajibake donga masker itu niki nah itu niki kita copot sik wong kadang ngomong ke dapurmu engko tangguh meneh mangke niki kula nderekke negara mawon nggih mangke kita harus new normal, buatan normal. Nek new normal kipiye karepe. Menurut gula kok new normal. Normal itu artinya etika aturan. Kita punya aturan baru dalam kehidupan ini. Buatan kalau biaya kan rangkulan, salaman biasa, ngomong-ngomong. Rasa gimana saat ini modele ono aturan. Rasa salaman, nek betul. Mawon nek bermane kudu gandeng ya sikut ngene. Nek ora kepung ngono. Nek pemale kudu jaga jarak.
Niki luar rada bingung. Zaman ini tak kandani kudu jaga jarak, jadi minimal ki 2 meter. Niki piye iki kok ngene iki. Lah jenenge tekan rumah terus saline dikokke kumbahan kokke nggon regetan nika sesuk dikumbah mbok menawa ning dalan entuk corona jen mati sik itu nggih Pak kula saline mung setunggal aduh nang ngene piye iki wis kumulan anduk sik dikumbah piye carane lah nggih ngene sing penting nek ojo lali temenan ndonga ning Gusti Allah paring ngono slamet nggih perkara pokoke ngopo wis dimaskeri wis ora tau gandeng mbek wong ora tau gepok singgul mbek wong nek pancen ora slamet nggih tetep cilaka padha mawon nggih wong buktine ana mobil wis dipasang rem ya wis ana lampune ya wis ana klaksone ya wis ana bantalan sing nek kecelakaan niku saged mbantali bathuk ben ora natap sedher niku nggih kathah tiyang kecelakaan nggih tetep cilaka mawon ngukara sing penting donga Allahumma Allahumma ya mono padha mawon niku aja ninggal donga mergo sering wis sembarang ana wis cukup kabeh belanjaan ya ana omah ya ana kendaraan ya cemepak ning nek lali donga niku isih ora patek kepenak uripe mulo sing penting donga donga niku maknane donga-donga teng Gusti niku maknane ngajeni karo sing gawe urip mulo aja lali donga tar sembahyang arep sembahyang, bar mangan, arep mangan, tangi turu, arep kerja, mulai kerja, ojo lali donga nang Gusti Allah. Mugi-mugi bikin dalani ati, binaringan padang uripe Allahumma. Ya Halim, ya Hanan, ya Maliku, ya Mubin. وما نتلب شيئا إلا أنت يا معين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الأمين وأنت الأمين بدوام المعرفة أتم لقاءنا لحضرتك إلهنا يا إلهنا آمين الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد العظيم dan jaminan urip niki sing aman saking cobi ning Gusti Allah mula kudu ngati-ngati dhewe sing akeh ndungani insyaallah selamat ning ora kudu terus metotolen kok ngene piye iki aduh piye walah kok kaya wong ora di pangeran. Ya nek umpamane susah ditumpake nang donga. Nek umpamane ubet ya sak murwate sing ana. Ora kudu meksa sing ora-ora. Sing penting jagake welasing Gusti. Ben wong sak donya iki paribasan dadi wong sing duwe ego, duwe partikel, duwe ikhtiar, duwe usaha sing pun nomor siji kabeh. Nek Gusti Allah mboten melas mboten badhe keturutan. Mula Gusti Rasul ngantek dawuh, wong ning swarga ora mergo ngamale sing akeh. Ora mergo ngamal ning mergo entuk welase Gusti Allah. Wong niku nek sregep tandang ibadah, maknane tandang kerja ngamal,
Gusti Allah melas. Nek mbon melas yo tingso tinggoke nang swarga. Nek wong niku gagake ngamal lagi dadi wong kemaki. Aku iki wis pinter, wis ngalim. Aku iki paham kabeh urusanku. Iki dadekke wong kadang-kadang malah ning neraka koyo ngene iki. Kula nek dirasa-rasake akeh ngamal ibadah sing dadekke blusuk ning neraka, akeh ngamal maksiat malah akhire nyunggahke nang surga. Ngamal ibadah ning akhire diklaim dhewe, diaku dhewe rumangsane kudu entuk ijazah saka Gusti Allah kaya sing dikarepke. Akhire malah iso merintah nang Gusti Allah. Niki malah ning neraka akhire mergo dadi wong gemedhe. Tapi wong ari maksiat, rumangsane salah, tobat, njuk ngapura nang Gusti Allah, DP-DP. Akhire malah mlebu swarga. Mulane ya nafsu la taqnati min zallatin nazumat innal kabaira fil ghufran kallamani maulaya kula balik tak marahi mulane kedengarane maca Quran dilagokke niku kesanipun mboten bosen lagi maca ndiba niki asline niku sirah sejarah Kanjeng Nabi ning diwaca lagu-lagu niku gen ora bosen. Nah dungo ben ora bosen dilagokne nini dungan senajan dilagokne lagu niku sing pas karo atine ngeten niku. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم Yurutuk penak ngono nek dilakoke kene-kene. Wong nani Indonesia raya mon mbek temenan niku ning ati iso rek-rek ngono. Dadi nek lakoke niku sing kira-kira iso gawe nggowo ati bahasane ngene. Ini kepenak. Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil ghufrani kana mamila alla rahmata rabbi khila ya qasimuha تأتي على أسم الإسلام فالكسام بوك منوه رحمة والسان إنكس يا الله نيكي تكاب نيكي نيري نيكار كمأسياتان سنبول تلامباي تاتي ني انتن كدن كلا نيكس يا الله نيكو نامل تيان نيكي أخيري تلوكو ning kawitane niku dikei ibadah. Dene ngene. Gusti Allah ndamel setan, ndamel iblis. Digawe material niku bahane pancen bahan sing rada lumayan unggul. Wong iblis niku dititake saking geni. Lajeng Nabi Adam dipun titake dening Gusti Allah saking material sing menurut umum niku ya biasa mawon mulang ngantek setan akhire kemaki kula niku mboten purun sujud kali Adam mung kula niki materiale luwe apik timbangane material sing benjenengan damel Adam
Ungkulan itu geni, kan sujud beleman, menjemur. Iki jenengan ikan ukuran, ning malah dadek kinteroko. Ning kata, awan Gusti Allah niku namel tiang niku dados tiang luhur, ning kawitane niku rekoso, kawitane niku mboten sae. Ini wong sing ahli maksiat, Gusti Allah maringi pepenget, akhirnya maringi petunjuk, gelem tobat, ngerasa lupet, insya Allah malah ahli suwarga. Mula ning donya aja ino-inoan, aja nyek-nyekan. Asa ayakunu khairum minhum. Budaya sakniki niku budaya sing pun mboten karu-karuan. Ono ning medsos, ono ning media niku napa namine media napa niku namine. Niku malah sering damel mboten sae hubungane sedulur, hubungane tangga, hubungane kanca, hubungane masyarakat umum. Kene ngunek-ngunek ikono, kono ngunek-ngunek kene pun mboten nenten telase. Kula jaman sak menyenten iki kata pengajian ning yo akeh wong paten-patenan. Bojone mateni sing lanang mateni bojone dipendhem ngisor kasure. Sing wedok mateni bojone. Mergo hari ini sering ngamukan. Wong sing anak dipateni, sing pak dipateni pun koyo ngeten iki. Kanca pateni. Iki nandhakake nek pun cedhak kiamat. Mula kulon jenengan sing penting wis ora mikir, ora usah mikir dunia dawa-dawa, mikir awake dhewe ben slamet sesuk nang akhirat. Allahumma amin. Di atine digawa karo erang-erang sing iso rengeng-rengeng sing iso gawe ayam dhewe. Kepengin apa ora duwe, kepengin piye ora ono, ya wis digawe seneng dhewe atine. Gawe rengeng-rengeng. Jasira bunga-bunga urip ning alam dunya. Niki kanggo nambani atine dhewe. Mbok menawa kanthi ngeten niku mangke dadi wong kepenak akhire. Allahumma amin. Wong sing biyen tau penak, sing tau rusak, saiki wis ora ana. Wong sing sak umure mbah buyut wis ora ana, sing sak umure mbah wis ora ana, sing sak umure wong tuwa-tuwa ya wis akeh sing ora ana, malah kadang sing sak umure awake dhewe ya sing wis akeh wis do disiki. Niki ora urung mbok kapan ya mesti gilir tiba nang awake dhewe. Ora mang corona ora tanene pancen wis gilirane mesti tekane. Apa kira-kira nek orang kenang corona orang mati? Mati nek wis tekan wayahe. Nggih Gusti Allah mun dawuh likul ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum atau idza jaa ajaluhum la yastakhirun, boten iso njaluk mundur. Ning wala yastaqdimun, nek umpamane durung teko njaluk maju ya ora oleh. Mboten saged. Kula pirang-pirang wong sing pengen mati ra mati-mati, ana sing wong kepengin dawa umur ning malah mati. Mergo panjenengan kabeh mun garis sing gawe urip. Nyadari ngeten iki mawon pun kepenak dadi resak asane lego. Mboten sah kak, mboten sah numpuk cita-cita. Wong-wong niku bahasane wonten orang itu harus punya mimpi. Wonten malih, orang itu harus punya cita-cita. Wis nek kowe duwe falsafah kaya ngono ya uripmu kebak mimpi. Kebak cita-cita. Mbok wis ora sah dawa-dawa. Cita-cita sing kudu dileksanakake kudu di garap ning dunia iku mung siji, seneng karo Kanjeng Nabi. Allahumma nek pun niku wong niku seneng nek Kanjeng Nabi niku niku lawang niku lewang utama, jero niku pirang-pirang. Nek umpamane kula njenengan sedaya niku mlebu ning mall, lawang utama gerbang pun dibuka mriku niku werna-werna pun. Ora sang
Lah kok mesti dengan Nabi? Apa ya ora kudu ngene? Apa ora kudu nyambut gawe rumah lu? Oh, cangkemmu yo malam. Kandhani kok. Wong sampeyan arep ning Indonesia niku ning umpamane sampeyan dadi wong Malaysia ning luar negeri niku niku mlebune ning ning bandara niku. Anggere kudu tekan mriku mangkene mriku niku ora-ora dhewe. Ora semang digawe. Aku ku arep bantu kono ora usah werna-werna. Pokoke kowe seneng mek Kanjeng Nabi, mesti selamat uripmu, termesti swarga panggonanmu. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Gusti Rasul bedawu. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wong sing seneng mek aku, sesuk bareng mek aku ning swarga. Ora rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Niki artine mboten kok ngilangke kepentingan liyane mboten. Mboten kok ngilangke leres seksi lintune mboten. Tapi niki maringi niki ngaturi dalan sing baku. Soal agama niku lawange ya Kanjeng Nabi. Soal swarga lawange Kanjeng Nabi. Soal urip penak ning donya sing mbok karepke ya lawange Kanjeng Nabi. Soal urip kepenak slamet ning akhirat lawange ya Kanjeng Nabi. Mula uga uku awake dhewe iso seneng mek Kanjeng Nabi. Niku mesti slamet tur penak awake. Allahumma dene ana wong kok rumangsane wis seneng ora karuan ning kok urip rasa penak. Iku isik selip artine durung pas. Iku mesti kaya mata. Ini ono ban niku wis diterapake, tetapi kok nek digawe mlaku iso goyang-goyang kaya goyang inil ini. Niku mesti salah lan roda rodane. Ono sing dhuwur kaya ngisor, sing ngisor yang dhuwur, niku sing ono kok mesti ono klirune. Nek artine kumpul pas lek seneng mbek Kanjeng Nabi, bener memang kaya ngono mesti senengi. Ana inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ono wong lek mung seneng mbek Kanjeng Nabi tok. Apa seneng mbek Gusti Allah ora kudu. Kuwi iki njaluk ditampek cangkemmu. Tak kandhani lawange seneng mbek Gusti Allah kuwi yo Kanjeng Nabi. Apa yo wong ora entuk seneng swarga, lawange swarga iki Kanjeng Nabi. Niku mawon mengko mriko niku mung mapan dhewe. Muga-muga mawon kula jenengan piye ta carane iso seneng mek Kanjeng Nabi? Ya kudu ngrungokke sejarahe Kanjeng Nabi. Nek mbun ora ketang dosa pira ning ngrungu ndadekke ati seneng nyur donga selawat. Insyaallah ora ketang teko sithik nggih dumugi duwe ati seneng kalih Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Salli wa sallim dan alhamdulillah. Salli wa sallim dan alhamdulillah. Kali Kanjeng Nabi niku amal ora ketang sithik niku ndadekke swarga. Tapi nek wong niku durung iso seneng mek Kanjeng Nabi, ngamalo sak petakul sak gunung sisan ditumpuk niku durung iso gawe ning swarga. Mergo dalane niku panjenengan namung Kanjeng Nabi. Niki nek umpamane nek wong krungu wong jaba opo dalile iki tapentine. Mboten napa-napa niki kanggo kalangan piyambak mawon nggih. Niki monggo
kula njenengan sing penting piye ati sa seneng dek Kanjeng Nabi. Sampeyan sembahyang kok nganti duwe rasa seneng mek Kanjeng Nabi. Mesti iso khusuk. Dene wong kok salat ra iso khusuk mesti urung duwe seneng mek Kanjeng Nabi. Niku ora kena dinyang. Niki kula wani supaya wallahi niki. Mula nek kepengin khusuk, kepengin amal iso istiqomah, niki carate seneng kali Kanjeng Nabi. Nah, jadi wong seneng mek Kanjeng Nabi niku cirine pripun? Niku bab mangke. Sing penting seneng sik mek Kanjeng Nabi. Wong niku kok seneng mek Kanjeng Nabi aja meneh kok nganti katon Quran maca sak ayat pawon atine wis kedel. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatnahum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Niki diceritake ayat niki wong sing seneng nek Kanjeng Nabi. Pun ngantos Kanjeng Nabi niku nangkas Gusti Allah niku ngancam wong sing ora duwe tata nek Kanjeng Nabi. Teng Quran niku wonten cerias. La tarfa'u La tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi wa la tajhar bil qawli kajhari ba'dikum li ba'd. Kenapa sak turi kula mboten apa terus akhire napa antah batu a'malukum wa antum la tash'urun. Kowe iku nek ning ngarepe Kanjeng Nabi, ning ngarepe Muhammad iku ojo banter-banter ngungkuli suarane Muhammad Kanjeng Nabi. Nek kaya ngono, guru-guru kaya ngono iku ngamalmu iso lebur entek. Kowe ora rumangsa. Lho, wong sing ora tata mbek Kanjeng Nabi mawon diancam mbek Gusti Allah entek ngamale. Ya sebab apa? Wong nek pun mboten tata mbek Kanjeng Nabi niku rasa senenge pun kurang. Wenek kurang sampai ora seneng mbek Kanjeng Nabi, ora seneng mbek Kanjeng Nabi muka mlebu swarga. Nek aturi ojo meneh ngantek katon sak Quran, sak ayat mawon nek atine bareng seneng mbek Kanjeng Nabi. Ora bakal entek rasaning ayeming ati ngantek mati. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Niku nek dibareng seneng kali Nabi niku pun jagat niki rasane gemerlap niku. Wedok bulan lagi tanggal purnomo baca omong bulan kue bian ngerti kue bian menangi Kanjeng Nabi, kue tahu roh Kanjeng Nabi. Saiki kue rohanku kue ngerti wong kudu seneng mek Kanjeng Nabi. Tolong aku ditunggake bulan aku seseneng karo Kanjeng Nabi koyok kue bian kue tahu disikar karo Kanjeng Nabi. Gelem makmurun laka bil insyikok bulan tahu diperintah kali Kanjeng Nabi kon sigar-sigar. Bulan tahu seneng ngaruk biar seneng mek Kanjeng Nabi. Saat niki seneng mula bulan tu gak ke aku iso seneng mek Kanjeng Nabi koyok kuwi. Insya Allah nyetel niki iso datek ke laras neng pikir. Sering ini kue bian menangi Kanjeng Nabi, kue tahu roh Kanjeng Nabi. Aku ditunggake. Aku iso seneng mbek Kanjeng Nabi kaya kowe. Bian zaman semono Sayyidina Ali wis toto tindak ning masjid arep jamaah subuh. Kanjeng Nabi gek ngimami.
ning kepala ngono ning arepe Sayyidina Ali iku ana wong sepuh, ana wong tuwa sing mlakune alon-alon. Sayyidina Ali ngurmati karo wong tuwa mau nganti le tindak ora banter, ora kersa nglancangi mergo jenengane ora toto karo wong tuwa. Tibake basa wis tekan ngarep masjid, wong tuwa ora mlebu masjid mergo wong iku wong Yahudi. Tekan masjid kemestine wis ketinggalan jamaah. Sayyidina Ali mesti ketinggalan jamaah. Nggih sumun kanjeng Nabi cek rukuk. Sakwise kanjeng Nabi mbon salam trios. Mau nalikane Ali teko arep jamaah mrene kepala wong tuwa dhek ora gelem ngrancangi mergo rumangsa ora tata. Njur malaikat iku diperintah Gusti Allah kon meteke aku. Lek rukuk ora tangi-tangi, srengenge ya dintek karo malaikat ora ndang geser saka panggonane. Kowe biyen tau kaya ngono mek Kanjeng Nabi senengmu dungake. Aku iso seneng mek Kanjeng Nabi kaya kowe. Nek umpamane kaya ngenten iki masyaallah. Niki urip niki rasane pun gemebiar. Senajan urip ning petengan ora di lampu kae. Kullu baitin an tasakinuhu laisa muqtatan laisa muqtatan laisa muqtatan ila suruti ya Rasulullah. Menangi Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi pasti ndak wayah panas kowe ngopi ning dhuwure. Ya berarti mintihama baina yatayil qiyamah ya rabbana fi dhahrihi alama tudhilluhul ghamama. Kanjeng Nabi niku nek tindak wajib bentar, sengingi bentar niku wonten mega sing ngopi. Ku tulung aku ditunggak kene iso seneng nek Kanjeng Nabi kaya kowe. Biyen kowe selalu mayungi Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi tindak. Ben aku sesuk iso nerek Kanjeng Nabi ning akhirat mlebu swarga. Allahumma amin. Nek iso kaya ngene iki penak. Wis mboten enten jagat sing mboten seneng kali Kanjeng Nabi niki. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang nyoto. Ora usah kudu larang nek gawe seneng mbek ndek ati niku uger ati iso seneng ndek Kanjeng Nabi niku gampang senenge senajan urip ning tengah ora-ora senajan urip ning tengah ganas. Bro rawuh jamaah ingkang kula mulyakaken niki karek ngiti tenan awake dhewe mawon nager ati kok supek. Berarti hati ini kek nuleh kek orang madep ning Kanjeng Nabi nuleh. Niku iso kudu dadi anger-anger awake dhewe. Nek wong niku hati ini madep ning Kanjeng Nabi niku iso ngowahi watak. Sing wateke atos ya empuk, sing waune keras ya lembut, sing waune besengit ya sesumeh, sing wateke waune niku. Bila niku kaya ngeten niku pancen. Nikulah Kanjeng Nabi. Mugi-mugi berkah rawuh panjenengan. Tulung nggih nuwun sewu. Nuwun kula wanti-wanti wong salah. Nek wayah kaya ngeten sing ati-ati nggih.
nek ing dalem niku niki. Ora usah salaman senajan bentuk kanca kendel. Dul, lho, wis ngono wae. Nek perlu Assalamualaikum. Mboten usah salaman, yo ndak dadi tutuan guru-guru salaman mbek kaya akhir aku lara. Para rawuh jamaah yang kula hormati. Yen pangapunten ingkang kathah nggih. Nek menawa le ngaji yah mono ngantek yah mene niki rasane kok iso durung entuk gawe. Mboten napa mugen sing penting wis iso kasil seneng nek kanjeng. Nanti Allahumma amin. Yo wong seneng nek kanjeng Nabi niku nggih wong sing bekti karo wong tuwa, sing apik karo sapa niku labete semburate wong sing seneng karo Kanjeng Nabi. Mugi-mugi mawon kula njenengan dikandhut berkah ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.